45. Kleru, diterong puluh. Besok 10.000. Tambah 5, 15. Podo mana? Telu 5.000. Ngajung. Masih ada. Mangai utelu mana? Apa kui? Ada? Melebu sih. 5.003. Mangai utelu. Buri. Rano. Ya kabeh sadae. Ngono sing aneng sing bakane ngiyup tok ya ana. Bakane tuku ya ana. Ya sing sing keblondrek mau mangi lungerung. Ya, lung, lung. 75 bayar. 70. Swita. Ngacung. 50. 85. 80. Bayar. 35. 30. Ya, ya, selawe. Wis udah ngerti standar rego. Rasa nyang-nyangan. Ca. Ayo, rombule. Langsung. Muri. Rombule. Berapa tadi 15? Ora mungkin. Ora mungkin. Tayo, tayo sapa? Bakul apa wae. Mambu cilik sudah 5. 5 batan ya. 10, 20, 15, 10 loro. Ning saiki lho. 10.000 dua. Sisi kur 5.000 berat. 10.000. 10 loro mana? Yang mana? Oh ya. Ya sebentar icira tiliane ya. Entek barang. Sudah nampak dite barang entek repot. Sebentar. Gulaane sih. Masih ada. Tiga pak. Pasti kresek. Habis. Sebentar. Tiga saya. Entek mas. Tinggal satu mas, 5.000 dolar. Sejauh 5.000 loro 5.000 kok. Loro 10.000. Loro 5.000. Loro 10.000. 5.000. Kresek gratis. Guntingnya saya pak. Guntingnya 10.000 cici. 5.000. 5.000. 5.000. Ya. Sok sanga 5. 5.000. Barang udah? Udah. Kurang 90 stos ya. Kurang 90.000. 90.000. Lan ya. Ini bade. Tak arep-arep bade, mamnya nanti muter nanti bade. Meterana ta? So legri ini nah ya. Nah. Apa ngene ngamal kok aku ya. Tak aku suru sini kok. Enggak sini tak arep-arep betul itu. Bojone kancaku ayu, tak arep-arep ra teko-teko. Edan tenan. Aku pedhot lewat mimpi. Wong ayu bojone kancaku. Wong sak iki nang kene kancaku. Nek kamera. Wes, mau suke kawan nak biar. Buat kali tali detek lan kamera suke. Nah, ki. 15 watt. Sita Armo. Sita. Tiba ra pecah. No, ra pecah. Tandani. Apa dat jambu? Ya tak dewene nasibe legari nanu ngono ya. Nek pedhot tenan, engko aku jaru-jari lho aku. Cepet nih, rasa ditol. Satu, 10.000. Papat. Papat 10.000. Ya men, kok gelem kok tak dipengaruhi. Seneng aneh nganyel ke. Oh, bocah ora. Ora apa-apa, wong ya karo gojekan, masuk mulus terus. Nyomang ibu. Pasti kan Dani kono, jane wis gelem aku. Cah nganyel ke, mang. Ora apa-apa. Gunting selawe. Ora ana 3.000. Sing teleng capi kirek kawin beto. Ora duwe aku. 5.000 langsung. 5.000 mana? Eh. Eh. Nah. Kadit iso. Kowe telek ding mencirit. 5.000 rupiah. 3.000. 5.000 kok 3.000. Apa aku lak usah-usah kete 3.000. Ya, 5.000. Ya. Kebak sampe dite 6,3 triliun. Wah, wow, oke tenan.
Syuting. Wah, oke. Wedan edan ku. Woi. Edan tenan. Paeng ah. Sing murah ya lek murah kok Mas nggon aku. Murah kabeh yakin. Jos melang nek lek kula. Wes. Nyo. 15 ya. 15.000. Ora 5.000 diskon piro? Masa nyang 2.000 ya ora mungkin. Sita 250. Aduh, pindah kowe balik jukir ping 3 sik ora apa-apa ya. Sita. Rompotong Sita 55, 55. 80 bayar. 35. Sah 30-nya. Selawe. Loro iki 20.000. Bayar. 20. Wedo niat tuku nang. Apa niate tak ngeyup tok? Tendo cilik pamerke. Tak kemang pira mau? 30. 15. Selawe yo gah. Gah selawe yo. Yo dah 20 yo. Ah yo wis 15 yo aja. Ya no 20. Ya udah 15 ya, udah enggak apa-apa. 15. Wis pe 15 ya. Sebentar ya. Sak elek itu. Heeh. Eh 15. Gerengiyap ngiyo kowe dijile. Sendise 20, Mang. Saya tuku 20 geblandrak mang ibu. Wis 15. Gede beda. Kita ae tak nempel sisan lho tak lebokke. Ora iso. Gede selawe. Ngomplong ngono kesuwen nang langsung. Suwen ya pele peteng payu. Semang ibu. Barang iki. 15 mana? 15. Yo. 15 mana? Besok 35. Mon 20 barang. Yo, 35. Besok. Mana ibu? Ya. Mana ibu? Soalnya 15. Mana sana? Baul-baul mbok men. Sebetulnya kita payu ae. Mbah baul-baul mbok ben. Orang gagas. Ana le baul, ana le bati, ana sing rugi. Ana geblandrok, ana sing ora. Lu sing ati-ati ra geblandrok. Saking ati-atine ra aman barang lingak linguk itu. 85. Ya. Mana sana? Isuk 85 mana? Barang urung sebentar. Bati oke yo ben. Sebetulnya rata-rata badi ngono wae. Niku ora tak critake badine pira. Sebetulnya rata-rata badi ngono wae. Ana le baul ana sing badi ana sing anu iki kae rata-rata badi ngono wae wis. Nyatane dadi lagi 30 tahun nak. 30 tahun wis cilik, cilik. Tenan kuwi. Nah sing iki beda. Iki gedene 20 watt. Lho, nek ora ngandel cekelengnya gedene. Iki 20 watt nyo, cekeleng gedhe ra iki nyo. Iki cekeleng. Tiba ya ora pecah. Lho, ora. Plastik gratis. Ono. Oh, isi 75, 20 watt. Rong potong 150. 100. 80, 80, 70, 50, 55, 40, 35. 30.000 bayaran. Kowe arek nyang 20.000. Ketara bae kok. Ngene bedakane ketara kok. Yo. Tak sendal kana nggo jagong wani lho nggih ngarep. Wis. Oh, makasih ya. Ya, dari Tangerang ya? Iya, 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 Pak. Siapa namanya tadi? Pak Sujan. Pak Sujan. Ya, hati-hati ya, makasih. 75. 70. Suita saya ke tangpulo, telu limo, telung pulo. Harta hidup ke, ono le ngacung apa ora? Ora hidup ke, corak gelem, mas nganjel ke? Harta hidup ke, ngacung apa ora? Aku yang berdua, nganjel ke? Aku sih, tak pikir sih. Tangpulo limo, pang tangpulo, dah 35, yang telung pulo. Siapa mang ibu? Telung. Oh, guru suara ni rana bangis apa ya? Posiluman, ah demet, wah apa nama mana demet? Tambulo setelah 5.000 per biji. Siji 5.000 mas. Dah, telu 10.000 nah. Oh, penak. Berapa mau? Berapa? Telu 5 ya?
Telung puluh. Ya si terakhir ini selawe. Nyam ramah selawe. Dah selawe. Selawe. Bareng batin 20 itu. Selawe. Dari batin 20. Aku ngerti gelagatmu aku. Gula pasir rupane putih, segar rupane putih, padha putuhe rasane beda. Wong padha wonge rasane padha sanajan kuwi rondo. Ning senine beda ora ngentel kowe mrono. Rono kan lho. Piro regane? 35. 30. Lah udah selawe bayar. Selawe. Selawe. Masak gemang? Apa, Pak? Lho lho. Wes Evan, laben. Wilas dalah. Yo pan sik. Selawe. Wae ro paling karo ning Rombleu. Lho. Rombleu loro 20 watan ya. Rombleu loro. Ngajeng. Ayo, masak Rombleu loro gemang. Eh, mburi kae. 20. Biati 9.5. Ra mungkin. Pandra mana? Para mau? Selawe. Molas. Ra iso. Nyamburi nang ngarep ya ra iso kok padha wae. Nyong iki ditaisan, harus jegot. Selawe. Selawe 20 molas. Blar 10.000. Apa lu 5.000? Kabeh 10. Sang walu 5.000. Ayo papat. Oh, Murara. Tenan ra. Ayo, ayo. Anggere murah gelem lho. Aku ngerti kok aku. Murah gelem. Larang gemang. Si, Pak. Oh, iki terakhir ini. Sadae goneng ngono ya. Wis. Entek. Iso 5.000. Iso 5.000 ne. Iso 15. Kurang 5.000. Pas, pas. Kebaik karena tengah jam entek luwe mulai. Merantak ya mulai. Mali mana sifatnya? Rong pulau pada. Wes rano. Rumangnya tak pikir saya entek saya entek idanya nanti. Bapakku leh rong rampo dah tinggal lima jam nyepalek ya tenan. Orang menghargai bapakku. Lah mau aku kerujuk kerujuk kena kebau cuci cuci kena sidik dah nyangen di luar mundur sita sita ada. Angin jep kono. Mundur terakhir aja. Pada mau orang pulo. Pekah ya wes. Arab dilimpek ye. Yo. Iki mas. Pulpennya kari loro tak. Orang pak. Cacar rolas. Cici telung ayu peng rolas. Berarti kan telung lono ayu. Telung kayak Budi ya. Budi. Jadi Pak Budi. Budi mana? Pak Budi lah, ini nyekel pasar gini ya. Ya, sendiri panguasa pasar gini. Lah biasa nih bojomu sama sih dene. Bojoku awak delok jenengan. Oh delok tok. Senari itu kowe. Oh iya, kan dene kok ya. Nah aku nek lali bar. Tak beda lho. Akhirnya Budi ganteng ti, Mbak. Ganteng bojoku jare ngene. Ganteng Budi ngene. Ya wes aku ngono. Ya sapa iki mau? Selesin. 30, 30, selawe, 20, mana? 10.000. Selesin. 10. Ya aja selusin 10. 10. Oh ra ono. Guntinge ditekesan. Selame 20 15 10. Mang 10 mang ibu. Wis apal Pak De. 5.000 ya ngono. Ya Budi ngandani. Lah ngandani Budi apa? BU BU Bu. DID Budi. Tadine sekolah iki jane. B R U B D R I D Budi. Padha meneh. Sopo iki? Rana lebih sik. Wis hadal apa meneh ya ora kesel Mas aku. Apa jam 11 saya? Hah? 11 seperempat. 11? Seperempat. Ah, wis punjul seperempat iki. Dah ekstra termasuk iki. Dah waktu 5 menit milih dhewe sik. 5 menit milih dhewe sik regane padha lek utawa. 5 menit ekstra. Yo, bar 5 menit ada penutupan nggih nggih. Mujane jam 11 selesai. Mula ora terus ya. Apa Mas? Pulpen. Pulpen mangga ora ulah. Sebelah sak Pak. Apa iki Mas? Ya 20.000. Yo siapa lagi gaji 30.000. Boleh nek loro 15 entuk nyaram apa? Apal ge golek kliron. Yo tak apal ge ngoyo-ngoyo. Satu 5.000. Kan ibu tangguh gelemnya 10 nya
Ini tak gelap. Ini siapa enak ini? Tiga pisah ni kok. Ya. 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 Siapa enak? Tiga pisah. Eh? Wajah 5,000. 10. Yo, ini punya gede ada siji gelo lagi. Ada siji lah gede. Yo, orang berotot orang pun dah ditinggal lungo. Lungo sidik-sidik ngerti-ngerti entek wonge. Swita. Tak saya ke 35. 30 35 rma. 30 ya. Ya, nya selawe. Kaya wes. Ya 20. Tak sih sentak tunggal. Dah habis. Center terus. Center. Ya coba-coba ya. Center cilik. Mesin tarian ke? Buka le mati mas. Bin kulak berang-berang kasih mati. Kita ibadi mau bawel dok mati. Ya. Ya. Bawel. Bual bawel. Ora potong swita. 20 batan. Swita sakit wah tekone cah nyar-nyar. Swita sakit. Rada tutup ya. Swita sakit. Swita sakit. Kayak ngiyup kene mas. Masake bojomu ayu-ayu panas. Kita Pitung pulau swita sakit. Tam dua lima, patang pulau, 35, nyat telung pulau, ning saiki, pedal niat tu kuda, ura to, eh, itu ngayup, tam dua lima, patang pulau, 35, jas kene main telung pulau, kari dia selawe, barang tadi rong pulau kayak toro, ramungkin nak 15, selawe kemurahan, lu rong pulau batan, selawe. Ya udah paling kurang dekat 20.000. Apa apa? 20. Ya. 20. Biar kita ini 15. Kita ini 15. Ora iso. 20. Kaya wis. 100. Bang Adi mutar, Bayu. Saka tang blo, telung blo, selawe, rong blo, molas, mangewu. Oh, 5,000. Mangewu. Oke, ya, buri ya, mangewu. Le buri, sangar. Sangar. Oh, ada mana? Telung blo, ibu. Kita kalah, mas. Iya. Esok menyang, di. Esok mau. Pak kita kan maksudnya sih, nang muter-muter sih mana? Sawah. Oh sawah ya. Bojomu? Wah bojomu kenciling yang mana? Saya kenciling bojomu. Selawe. Orang puluh. Maring mingin-mingin ya. Selawe. Orang puluh, 15, 10. Mangai puna. Ya itu ku barat. Pada mana? 5,000. Tuku neng. Oh paket. Abun. Selawe. Eh, layang. Pira mau? 5,000. Tuku neng. Wes sing kene karane tuku kat mau ya. Kene bakar ngeyep ta. Ya bakar ngeyep sulapan sih nggo hiburan. Tak perpanjang seberapa jam ya. Jane wis ketune entek tapi enggak apa-apa ya. Mesake sing lagi teko soalnya sulapan. Aku ndek duit siji, loro. Satu uang, dua duit. Ya. Loro ya. Telu. Siji, loro, telu. Tamat ke? Tamat nase. Siji, siji tambah siji ana piro? Papat mbahmu kuwi. Siji tambah siji ana loro, loro tambah siji ana telu. Lah iki tak tumpuk. Siji tumpuk dadi iki dadi loro. Kan iki dadi telu. 1 2 3 bit, 1 2 3 b. Hush. Bit. Kari loro. Loh, iki lho, iki siji nanti. Iki tak sulap lho. Eh tak salah prinsip lamu lang sisi gelem. Kari loro. Wong silapan ning ngapusi ning ra dosa. Dadi telu. B. 1 2 3. Eh dadi telu ya. Kowe ora ngerti rahasiane kowe. Iki anyar e. Nah, sulapan. Sulap sih. Nah, saya ngerti jane geguya aku. Sulap karo gunta ganti ngene. Ya ben. Kosong. Kosong. Woi. Tamat ge. Eh, Pak, tamat ya. Kosong ya. Kosong ah. Bojomu ndi? Bojomu ndi? Ndi?
ribu ya? Wih, lah saya ngerti. Wah, saya ngabang ini. Oh, mana? Mas, oh, apa jemput? Oh, apa ya mas? Kosong. Kosong, wait, boy. Slup. Hut. Song. Melepu. Slup. Melepu. Meneng apa ya? Baru buka rahasia, weh. Aku ngerti gelagatmu, weh. Hut. Hut. Boy. Hut. Blas, hilang. Weh, piye, pacar ini pinter aku. Weh, ngerti kadik dayan gue sih. Bish. Giatel. Hut. Wah, ya. Salim, Salim. Kelas berapa, Dek? Saya dah di tentara ya. Dah di tentara pada jaket ya. Nak wadah cek urip. 5.000 uang jajan. Nah, peing ya. Aku uang lomo. Uang kita itu bukan milik kita semua, sebagian milik orang lain. Gitu. Ya aku tuh ngono. Tadi gue jago tuh ngamal orang ngoyak ya duit terus rumah usahamu. Apa yang mati gak duit kamu? Ane gawat lagi sah. Panisa ya digawat tenan. Ini Dek Salim Dek. Salim Dek sini sini sini. Enggak apa-apa Pak Dek. Ya Pak Dek enggak apa-apa sini. Ya. Salim maju-maju. Ya. Uang jajan Dek. Uang jajan ya. Enggak apa-apa. Ya. Ana sapa iki? Dek sini sini. Saya dadi lurah ya. Nah, aku kok. Sing ijo ya ora apa-apa. Uang jajan. Ya, ye. Alim. Ora kei. Aku lu pinter gledet nggo dikira ngece dik 5000. Ha mak lu dikira ngece nang aku ngkon jutan padha ora ngerti. Salim Mbak, sapa bejene Salim? 5000 kok. 5000. Nek 100 ya ra nyang kene. Nyang ndi ngono kau? Kok kau wong. Astagfirullahaladzim. Eh arek ngombe sik aku. Ah. Minum dulu. Perpanjangan waktu seberapa jam? Lading alias peso. Nah seberapa jam rono tak perpanjang neh. Akhirnya main mau main bal-balang 2 kali 15 menit. Hit. Anda pra. Hei. Anda. Hei. Hei. Eh, hitung puluh. Weh, piye tak balik kok. Ampun, Mbak Merah dibalik, mojar gak berbahaya. Wah, berbahaya. Bojoku Sumiati sih, jos. Tenan, ora ngerti kadik dayan iki. Cemplone dilawan. 75. 70. Hadite sapa? Oh, telak ding. 70. Acak kelenge pengalaman asih. Melenyek ora masih tengen. Pitung puluh, sewita, seket. Tang puluh lima, bayar. Petang puluh, tukuneng. Telung lima, bayar. Telung puluh, nyong. Bimbiri jenengnya Banjar. Banjar. Ya kancaku. Kancaku sekolah. Dijek ngono nunggak terus. Tang puluh. Ya apa. Astagfirullah, ngidek guru beda, aki nguyuh. Antir dindek. Wes, kok tuan biar ngunyah orang ngono kan, ngampur kan gejari kan. Wes, tahun biar saiki ya kabeh sudah nganggo kudu, nganggo cawet, teman-teman nganggo cawet ya. Wong tuan nganggo cawet bareng. 70 swidak 50 75, 70 bayar. 35 nya. 30 selawe 20. Mas. Terakhir 10.000. Ayo. Bareng yang 5.000 ayo. Nganyel ke garane tok 4,5 masuk lagi 500. Nanti mbakmu meteng mas, nggak mungkin. Meteng sepengi. Berarti ngene petak. Nggak cocok. Ya apa ya. Tekan ngendindi. Ya, balen ini mana? Spidolnya dinta isan. Hari telu, sudah ibu arma. Sudah saya ke tang puluh. Telung puluh. Selawai rong puluh molas. Pak belar olas 10.000. Ngomong lu pitu mang ibu. Mang ibu. Wah bareng aman kari pendengar-pendengar sekalian. Mang ibu nih. Pendengar-pendengar sekalian. Tuku sepatu nek kancaku ngono lho. Nggo linggih ngarep, nggo jagong wani linggih ngarep. Nek kelambi kono kae. Weru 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 ngono lho. Kalau mbola selawe, rombola, 15, 10, 5000, Mbak. Mbak 5000, Mbak. Bojomu tukokno.
rongga wis tengah siji loro mangewu telu mangewu bujemu tuh kok no lo ngorek-ngorekan lumayan gemang tak? Oh ya wis kini tak lampu jadi tutup alis wis tutup apa poben tutup ngebuka aneh cerita cekal gede lah tiba rapetah ya lo rapetah lo rapetah lo nah disabet kaya yang meledos ya tak sabet ikan orang apa-apa nih ngomong gabit nongkini lorong nasi ayo gabit ya lorong ya apa gaji 30.000 loh di sisi telung puluh tak garansi tunggu gaji naku mas sekseni sak pasar naku jauh rep ya weh tunggu gaji naku kayak langsung separuh sedikit tak jalianya lepetnya garani pecah naku jauh rep tenang gue soalnya kayak langsung separuh landep-landep garok sekarang gue tak anak luruh penak-penak ya mbak ya tenang lu ngaku weh aku bedai mesti pas kok 30.000 bedai nomor lah nomor orang aku ngono gemang aku nang ngombe ciwu mbiyen tak aku ngombe ciwu tapi wong sithe orang nanti mendem ning kerep heh ya bareng kowe kae ucute nggo ciwu tak dadi ciwu sik ngono seger padha meneh mau bojo men tak sik iya oh lah tak kira bojone sapa mas lah tak pake mas kowe golekne kowe ganteng kok golekne ae kowe tak pake lumayan ra apa ya bangen aku nglimpake nembung tenang terang-terangan ya apa ora mas ora ora tenanan ya tertenan aku ya gelem 30 padha men 30 langsung 30 langsung ade 30 langsung yo ketemu gede ya ini ora mateng lah ini iso ngetengi iso ngetengi sankas pisan kasih tak tapak iki ngantar ra gelem oh tenan ya wis ayo ayo but 75 70 swita 55 40 35 30.000 dua potongnya sang likur wali likur selawe bayar wis selawe selawe beda niatku apa ora apa niate mau darep ndelok-ndelok tok heeh weh ayo bojone sapa 70 wong ayu pirang-pirang 70 sidak 5 sidak tuker mbak lampu mbak sidak ijol ngombemu ora apa-apa ijol iki 20 gram ijol kuwi iki dadi 30 tambah 10 lho mbak kowe ayu ora gelem piye kowe ayu mbak ya ora apa-apa ngare heeh Dokono-kono se karo Pak. Har dituku wae tenang ae. Iya, aja beli sini. Foto se. Foto. Iya. Jejer kene se. Jejer. Kowe aku ngefan ra? Ngefan banget. Tenane. Namanya siapa? Namanya Ulfa. Modus. Ulfa. Wah, padha bojone kanca Ulfa. Bojone kancaku. Nek bojone kancaku lagi meteng. Meteng semengi. Harganya berapa mbak? 15 2 2? 15? Mau dibayarin itu? Oke okay. Itu channelnya punya 3. Namanya punya channel itu Mangun Joyo Mangun Joyo orangnya ganteng ganteng kan? Orang aku ganteng aku tapi mengaku tua sudah pinti bojo dong? Udah no, wah. Baru satu kenapa enggak milih saya dulu? Lang, belum kenal papa aku ganteng lah? Ganteng banget tenane ya wis lah marai PD ya. Ayo Be, jual lagi. Apa yang mau dijual Be? Itu dibayar dulu. Bayar. Dibayar 15 kan sih. Itu yang membayar itu. Kita bayar Pak. Iya, itu yang bayar itu. Oh, yang bayar. Kenapa, 15 kan? Iya. Iya, bayar itu yang minum saya. Nih. Sing bayar. Oh ya langsung ya. Semua. Semua, berarti 3 pasang. Berarti tiga kan turah 5.000 buat saya. Yang mau. Aku gelem kok. Pas. Dapat banyak. Banyak. Terima kasih. Rezeki. Tambah lancar semua. Setting dulu. Foto-foto. Foto dulu. Sekali lagi. Satu. Ada. Tua Bangka. Oh, tua Bangka terus mutar.
Mbak Rena, Mbak, tak cekelin gelem, Mbak. Kajangan, Mbak. Mas, kayak bojone, Mas. Buat istrinya. Si, tadi yang penyak kecil. Ya. Sini. Si. Pasang bayar ya. Ini yang punya, maksudnya gini, ini kan saya yang cuma bagi, yang dapat pahala mangun joyo ya. Aku munggu lantaran itu ganjaran kuno ya. Aku terima ora apa-apa. Yo, pasang bayar. Biar tak umbe dhewe. Asah. Biar tak umbe dhewe. Yo. Yo. Harmo, mau ya wis. Ya dah ya. Munggu lantaran tok ya insyaallah. Rezeki sing ngatur Gusti Allah, Mas. Tenan. Lho, nggo contoh masyarakat kuwi, tenan kuwi. Enggak punya pamrih apa-apa. Ini nek mung ngamal karo ngamal lah iki ganjaran gedhe cuma nek nyangkono le nompo ya. Orang ngandel dititani wae wis kandhani kok. 1 juta. Bojong lagi Mas. Tunggal aja Mas. Tunggal aja. Hah? Adine. Mbah ne wae ya. Nah dhewe kena men. Malah kewirangan aku. Anu mbokne. Ora apa-apa tuh ada tuh. Ayo pitung puluh, sebita, saya ke tamro lima, tang puluh, tiga lima, tiga puluh, ya selawe, selawe. Ayo, ayo, halo, ya dadah adik, dadah. Gue gak enak di mas, jadi dong, gak enak, mas, aja mau digogoi dong, ngawur wae, tak ada ini loh. Waduh, pada mau pira mau, tamro lima ya? Wes kok saya ketahui ditum-tum kayak gimana? Wes lo, aku lihat. Oh, wes kok bacot kok? Ya, gue tunggu dia harus ngombe. Gue tunggu. Hah? Tuh, tuh, tuh. Besar gas, berapa? Kalau lima ya? Ya udah selawenya, ayo. Udah, ya rong puluh, ya rong puluh. Berapa yang lima mas dah? Udah, bisa. Wes, wes, wes. Wah petelot baik, dah nggak apa petelot. Petelot ya. Rolas jumlah iping telung ewu berarti telung puluh nama ewu. Telung puluh selawe, rong puluh lima belas, puluh remah. Biasanya lima ewu ya sepen. Sawan nih kok. Mana mana pada? Ngacung. Eh, berapa? Mana mana ngacung? Wes, serap apa ya? Penaman? Ada pembukaan, ada penutupan. Alhamdulillah rabbil alamin la kaula wala quwata illa billah nanti rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Ada salam minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar mana ya? Tutup. Sudah tutup.